Perpat kepanasan geger mawurahan kakang narado tahan berkencang pakang warubaya pun sewadi pramesti atur menika bilih madyane perpat kepanasan alun-aluning para dewa ketaman Prabowo awis saking pangamuking Resi Jarwada ingkang satemah andadosaken para dewa bubar mawut lajeng sebabipun menapa dening Resi Jarwada ngantos ngademengaken patrapipun kakang Resi Jarwada ajur umur manahipun karana tinilar pejah dening kadangipun sepuh nenggih Endang Jarwati ingkang lampus diri sarana suduk sarira karana rumaos lingsem lan wirang awit katresnanipun Endang Jarwati tinampik dening putra Mestina nenggih Raden Pandu Resi Jarwada boten saged nampi kanyatan menika pramila mindhah wonten ing kadangan nyuwun dhumateng para dewa supados ngesangaken malih nenggih Endang Jarwati. Bungkilah binawit namasida. Kakang Resi Kanika putra nadyan kados pundi kemawon ulun boten badhe ngabulaken panuwunipun Resi Jarwada karana pejahipun Endang Jarwati menika kalebet pati ingkang nista leres adileres sanadyan lapus diri menika badhe rampung perkawarane nanging menika sanes cara ingkang prayogi kangge ngrampunge perkara patrapipun Jarwati menika cetha lamun singlar ing kaupaman nyagak wewenanging kodrat pramila sanadyan Resi Jarwada ageng lan kenceng tekadipun nyuwun supados dewa ngesangaken malih Endang Jarwati nanging kula tetep boten nyembadani lah gandeng sakmangke para dewa bubar sar-saran awit pangamuking Resi Jarwada bab pangorban lelampahan menika saketahipun kula unjulaken dhumateng gelar lelampahan semunipun sampun pinacangaken kaliyan lakuning kodrat sireping dahulu yekti badhe hanyarani lairipun putra Pancala wijinipun Prabu Gandhabayu kaliyan Dewi Trilaksmi ingkang arsa kababar lairipun jejabang yekti dados umup-umup winara padhang sirnani memala ingkang rajang Kahyangan Suralaya kakang Naradi